Bu, Pak, iso teko terminal barang iki. Silvi, salam. Aku cinta. Singkil mana suaranya? Waduh kok gak kompak. Singkil mana suaranya? Wong kabeh ndelok sing ngomong kok, Mas. Sing ngomong dhewe ra patek semangat. Niki dusun apa desa? Dusun nggih. Singkil luar biasa, tepuk tangan. Desane kok gung. Sesuk gentenan. Desane Mentara nggih. Singkil luar biasa. Niki urunan, Bu. Napa? Iya, pada nanti Bang Mong. Iki nek gak pemudane hebat Singkil iki, ora bakalan dadi acara meriah kaya ngene iki. Mergo enek Gokil Generation. Oke. Tepuk tangan untuk Gokil Generation. Ini loh, pemuda luar biasa. Di desa kok pemudane maju, insya Allah ya desane yo melu maju. Kunci utama adalah seorang pemuda, karena pemuda merupakan tulang punggung desa loh ngono. Oh nggih, ngaten nggih Bu nggih. Sehat nggih? Alhamdulillah. Ngono dik mbok takokno piye to iki? Lho positif delok kowe kono takok sehat nggih. Gua anggap wong sakmene kae lara kabeh ngono ya. Dereng ngantuk. Lah. Wong ngenteni Mbak Silvi kok dereng ngantuk. Iki pertanyaan apa? Kuwi maksudnya aku ben akrab karo kene lho, warga kene iki lho. Met iki kok iso akrab malah ra kebayar lho kowe. Lho. Ya wis rapat akrab ngono. Maksudku ngene, ada komunikasi antara awake dhewe karo Singkil kene ngono lho. Iki lak mbok anu iki piro jumlahe itu lak? Jumlahe lha sing iso ngitung sapa? Alah aku wae iso. Sakmene mbane Met. Loro. Lah, lho. Pira? Loro. Lah kok loro tok? Lanang karo wedok. Lah ki mang sing kono banci rambut itu. Lah kuwi wis beda kelompoke. Poso. Iki acarane alhamdulillah dalu punika saged sowan teng Singkil dalam rangka hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Eling ora? Kak, hari apa? Hari ulang tahun. Nah, didongakno piye? Mudah-mudahan Mas Heri sehat, panjang umur Allahumma. Kok tak tapuk lambimu lho. Jadi hari ulang tahun. Bengi iki ramene kaya ngene ditanggapno campur sari KRJ. Bintang tamune ana Mbak Silvi. Kuwi dalam rangka hari ulang tahun. Lah yo, hari kok ya ora kabar-kabar lho ulang tahun. Wong karo aku ya wis pelek. Piye bocah ki lho piye to? Hari ulang tahun, Mas. Republik Indonesia. Lah iya. Kuwi mbok ndoi hari sapa to? Hari kancaku. Sabinto ngono kowe. Maksudnya kita itu memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia. Sak negara ki kabeh ulang iki Agustus merayakan hari kemerdekaan ngono lho. Negara ulang tahun. Nah, ulang tahunnya negara. Ulang tahunnya bocah itu kono kuitar nak negara ki kuitare ndene sok piro. Kowe iki kok malah aneh lho. Aneh piye to? Lah nek bocah siji umpamane diundang cah 10 kuitar siji cukup. Lah sak donya kok mbok gaekno kuitar iki, Bro. Dari Indonesia, ora usah ades-adese. Sing penting sing nanggap awake dhewe iki lho. Singkil lho ngono. Singkil. Aku bingung lho rene. Nyapa? Lah tulisane lapangan belakang Mi Singkil, tak goleki bakul mie nang kono. Gak aneh, aku iki kowe iki piye to nek maca? Ya aja nyalahno aku, Mbak. Anu, Mbak. Wong tulisane ya Mi Singkil. Tak golek iki apa mie sing mie ayam ki enek sikile aku ngono. Lah kok MI. Wis maklum lah. Emang akimu ki rendah akimu. Aki lagi pertak setrum kok. Lho kok ora mbledos ndasmu? Oh, nesu. IQ. Apa kuwi? Kowe rasa keminter lho. Lho, kowe gak isin karo MC ne kira. MC kaya tape. Ijo.
Windane ditilat ra kecut. Lah nek tape kae ya upama dibuntel kuwi godhong ploso apa godhong gedang kae. Kuwi dibuka ngono kecut. Duduhe ya akeh. Lah kuwi. Lah nek ape ngicipi duduhe kuwi? Mas, paling ya kecing. Menghibur. Oke, menghibur didungakne riyen nika. Warga Singkil Mentara mugi-mugi panjang umur amin Allahumma. Mugi-mugi seker waras. Mugi-mugi putra putri panjenengan dados putra ingkang soleh solehah. Amin Allahumma. Amin. Kuwi sing duwe putra nak ra duwe yo. Lho, ya ora duwe ya carane to, Mek. Lho lah kowe ndongakno muga-muga putrine dadi soleh solehah. Nek sing duwe putra putri ku mesti seneng. Sing wis nikah suwi, gung duwe anak ku manggah tersinggung lho ngesakne. Wong ndonga ora kulaan mbok sing lengkap. Ya upama kowe ndonga ya arep ndonga piye? Mudah-mudahan yang punya anak menjadi anak yang membanggakan kedua orang tua, menjadi anak soleh dan solehah Allahumma. Ingkang dereng gadah berusaha. Alah. Mudah-mudahan biasa berusaha. Ya iya to. Lah kadang-kadang 5 tahun nikah ya jek majer gak. Majeri kaya sapi. Ganti anak lho ya. Ya ora ndek anak ya urung kagungan putra ngono lho. Iki wong ora kok majer iki basa ora penak. Tetangga kowe enek kok 5 tahun nikah orang duwe anak. Oh. Bar tak kei isyarat sarana ke omahku nginep 3 dina mulih meteng. Sik to. Tak perjelas sik. Ya apa? Tanggomu nikah wis 5 tahun. Gung duwe anak. Terus mbokeki apa ki mau? Resep ben duwe anak carane piye, Mek? Gampang. Carane enek loro. Siji Cara medis, secara medis sing nomor loro alternatif. Niki saestu lho Bu jenengan mirengaken Sing urung duwe anak kuwi. Khususnya sing dereng kagungan putra nggih. Saran dari Cak Komet ada tips. Lah aku angel muni tip ngono mandek angel. Syarat pertama, tip yang pertama, Medis. secara medis berarti Kita bisa konsultasi ke kedokteran yang spesialis kandungan sarjana sepok. Nah, apa? SPOG. Lah ngono yo Bu singkat sepok. Nah, cepet-cepetan. No. Secara medis berarti ke dokter kandungan. SPOG, sarjana spesial ogok-ogok. Wis sepok tak omong. Kowe iki nek ora ngerti mbok yo aja nganu. Nek SPD sarjana pendidikan. Yo. Kuwi sing secara medis. Terus sing nomor loro Alternatif. alternatif berarti Alternatif bisa diurutno. lewat pijat. Aja lara. Anu dikei jamu. Kesuwen. Lah terus piye? Lah diurutno aku sik apa kowe sik. Engko terus sing orjen sing nyaron iso kebagian engko saka tabuk lambemu lho. Wong diurut kok mbok kon ngurutno kowe sik aku sik. Sing penting meteng ya. Terus panjak-panjake iki mbok kon ngurutno. Lah engko nek tiba sing MC kae. Lah ya karek kecute to kok. Ora wis memah apa piye. Halo, Bro. Wis kenal ya? Sini Urung. Kuwi jenenge Naruto. Naruto apa kuwi rak nang kene, nak nang Jepang wis beda. Lho, iki apa asline Jepang iki to? Lho, iki nak nang Jepang Naruto. Nek ning kene Naruto. mergo ning Jawa kene. Upama ning Jepang iki jenenge Naruto. Pokoke anggere ngeden mesti Jepang, Mas. Naruto. Ayo. Iki Jepang. Modelmu kaya pas transit ning kono kuwi mau lho. Apa aku kisinan ya. Aku anggere main nang lapangan gething ya ngene kuwi. Lah nyapa gething wong penak nggone ya mbok. Penak nek kanggo wong lanang-lanang ape nguyuh bingung aku. Lah Padha to, Mas? Wih, lah memang lek sampean selamat lah aku gawe. Wis kadung tak srek til nang malike mobil. Lah kok mobilnya mlaku ape dileh. Terus Mas aku ngene. Wis kadung anu ape tak cicet ra kene. Ya carane no. Tutulno met mluwak rono. Tutulno ya nek gak geset. Menyambut dan menyongsong hari ulang tahun Republik Indonesia. Yo, iki awake kudu semangat dikompakne. Niki khususnya warga Singkil ugi Mentara nggih. Juga pemuda dari Gokil. Oke. Yang sebelah sana, kono apa kene?
Ya nek kene engko kene diret ngono, Met. Iya ya. Seret ngono. Dadi iki iki ya. Ya, Sing rono melok sapa? melok aku. Ya, aku lho, lah kok tuwek-tuwek. Justru tuwek kuwi kompak biasane. Kompak kok. Iya ora apa-apa, ono. Lah kene bagiane cah nom-nom delok to. Gokil cewek iki ya. Ala urung tentu iki lho banter-banter ngono. Lah, jare Sawangane meneng lho ndek ambil nada wedan. Sarang-sarang ku nggih. Sareng me apa, Bos? Oh, kowe bingungno pathak kok dadak. Bingung Kowe iki apa? omong sik ape piye ayo ngono. Tak jak bareng. Bareng apa? Kowe rungokno sik to, Met. Apa? Kok sok. Walah, jadi Sing menggurut Tarsan. ya, Dijak. Oh. Gua anggap aku iki grup. Alas ngono wae. Bocah seni. Lho kok iki, Cok? Sak mengguri seret. Pokoke nggih urute niki seret, mengke sing mriki kedah muni nggih. Hei. Kompak, Met. Jajal sebelah kono. Tuwi. Saya minta suaranya. Pertama-tama Kayak kemenyek. kayak pidota. iya Jatuh pidota. Selamat nek kae. kalau saya nanti bilang singgil, semuanya bilang jaya. Kalau saya bilang gokil, Anda bilang yes. Kita coba sama. Bismillahirrahmanirrahim. Iki arep bleh pitik apa jane? Sahih selamat Bos. Padakno kowe. Wong iki kok Oh kaya korak. Bismillahirrahmanirrahim. Singgil. Apa kon ngomong saya kok Dede kaget gitu. Suto. Singkil daya, gokil, yes. Singkil. Gokil. Kaya ngono lho, Yon. Apa terima? Oh, rasa melo. We red ki rono urusane bedes iki lho. Ki rene aku. Mas nyun kedang lah. Matur nuwun lho, Nek ya. Oke, apa? Lah aku celuk bedes. Berarti kowe ketheke. Kowe padha kewane kok ayel-ayelan. Lah iya. Ya, Mas. Neng ndi mau? Gak ya nang kono ae terus anu Ketipu ngendi to mau bocah? rokoknya sampean apa to Mas biasane? Wuh. Apa urung mbok jatah to Met mau? Dung. Lah cacah ki jagakno sampean kok. Dadi maine iki perkara iki ora upah to Met. Apa? Iki KRJ iki ora bayaran. Lah iki digodhog nang mie sedap ngono wis padha. Oh iya. Mas, ya Mas. Sing kene oh kita iki. Oke, yang sebelah sana mana suaranya saya pingin tahu ya. Kompak. Tuwaga. Ucet raine ucet. Cirolo. Kowe rasa melo. Aku buat jane kali-kali sing ngarepi kayak lanang. Nyapa to? Wong wedok ya apik ngono kok. Apik ganggu konsentrasi. Konsentrasi bab apa? Lah aku tahu menghibur ngene nek sing ngarepe wedok wayu pauti. Oh iya. Gendong anake cek mik sih Iya. kok. Lah kok iso melok njoget ngene-ngene masakno anake, Bos. Anake piye to? Anake ngene. Anak aku sik tak pasno. Kuwi anake ayanen piye to? Ayanan untumu. Ya goleki sumber. Muni sumber kok kancane ngantek lembut. Goleki sumber. Sumber. Iya ya. Sumber. Golek dal apa apa toleh. Niki khususnya jenengan badhe kula jak ngaji nggih Pak Bu nggih. Aduh. Kulhu rapal apa ngaji. Iki jilbaban kok panasen to meter. Lah kono iblis kok. Kowe iki tak kapuk pisan kowe nyek. Jaluk sepura sing apik. Kowe galak. Lho, jaluk sepura. Gua anggap iblis. Ayo, ora ndang jaluk sepura kowe. Jaluk sate, Mbak. Lho, maksudnya sepurane Mbak ngono lho. Oh iya sepurane, Mbak. Nggih, mboten. Pun ikhlas nggih. Sungune mboten metu-metune.
Ayo, kowe aku kene ya. Mbuh, kula jak ngaji ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lho urung kok amin Ben kualat tanggung dewi ya. Wong Agustusan menghibur penak ngene malah ngaji ya. Beda-beda nggone. Oh beda nggon. Saiki aku berarti ngumpakno nganggo dangdut. Iya iya. Oke. Ngomong jalukmu piye? Tak usah. Oh sing anu, sing marahi dhewe lho ora godak. Ngono-ngono kok tak gradak. Sing muni tak gredak sapa? Kowe iki dagelan apa bakul ndro kasin dadane. Oh angel muni wong lagu ngene kok. Wok, kene. Tak bacok kentolmu iku. Lah ngono ya. Wong kaya ngene kok dibanding-banding. Aku enak pedotane. Kok Wong kowe iki nek nyanyi kliru. lah wis ora samarai dhewe ra iso. Wong kok ngene kok diban. Alah pinter enak. Lebih semangat lagi. Ya mesti kalah. Tak. Ya mongsa kuatku mencinta. Ayo ku berharap bareng. Di hati ini ganti singkil, cuma ada singkil. Tepuk tangan. Oke nek masalah-masalah kuwi lagu dangdut polahmu. Gayane modele kaya ngambeyen kene. Wis mari ya. Mari apa? Ya mewakili sapa? Mewakili Gokil Generation iki lho. Oh, nyapa. Lagune lagu sing Debian mergo ki ana gamelane. Ya. Sing lagune jaman Debian kok nganggo drum. Ayo drumnya Mas ya. Duk cak duk cak duk. Kewo. Rene rene. Moh. Lho, nyanyi bareng wong loro. Iya kuwi. Ayo. Kayo teko. Monggo. Ada ya teko monggo. Iki jane apal apa ta? Lho, nek aku apal wis nyaut, Bos. Dayoe teko. Gelarne kloso. Oh, camlarat. Iya, iya. Sik nang kloso lungguhe. Ayo, Mas. Ayo. Dayoe teko. Gelarno kloso. Klosone beda. Ganti terpal. Senenge Aku ini nesu kudu nonyok malah seneng gitu. Sabang bar. Sabar bang. Yo. Nah, dayoe teko bener. Yo. Gelarne kloso. Klosone bedah ditambal jadah. Oke. Ya Mas. Yo. Dayoe teko. Tambalan jadah. Ya ampun. Jare kok nambal jadah. Pisanan met. Mangko nek klosone bedah bisa kok ora Jawa tenan. Berarti kok ngarep. Kok ngarep. Yo iya ora omong. Wis tak omongi lho. Ya Bas. Oke, lagi yo. Dayoe teko. Gelarno kloso. Klosone beda. Tambalan jadah. Jadahe mambu. Goreng enak. Goreng kering karo kopi. Loh, kurik sambar bledek lho. Ora enek bedek iki tiga kok. Sapa roh ya. Jadahe mambu, pakakno. Asu, cak Jawa tenan kowe. Nek wis mambu pakakno asu. Oke. Apa, Bang? Pakakno asu. Jas. Yo, Himon. Dayoe teko. Pakakno asu. Aduh. Gak nyanyi aku. Gerang nyanyi wis ora patheken aku kok. Wong dikon mewakili Gokil kok ya. Aku nek nyanyi berdua bingung. Kowe kok kono aku sing nyanyi dhewe. Ya, Mas. ya. Tak du. Ayo, plaku. Hei, asune teko. Lho. Maaf, Pak. Guyon. Asu mbek aku ki ya beda.
asu kae di buntut kok. Lah kowe asu ora? Gak. Lah iya ora to. Iki selain awake dhewe ya Mas. Nggih, Ana bintang tamune. yang ditunggu-tunggu Yang para ditunggu-tunggu para pemirsa tentunya. Mbon ngertos sinten? Piye? Lho, nangkap ora harus Sarti jadi. Piye to? Silpi. Kono yo muni Silpi banter mbuh. Ya di MC nih. Oke. Cak Komet, Dalam. iki mergo Mbak Silpi niki kersane mriki. Iya. Sampean sing nyiarno. Aku mau. Lho. Kowe iki mewakili kae, Mas. Aku repot, Dek. Kowe kula tak tonyo misan lho engko. Kene sakit. Lah wong enek MC-ne aku kok nyeluk. Lho, maksudnya ngene lho Mas, sampean kan ngemsi nek teng mriki mesti terkenal Cak Kumet ngemsine kaya apa wis paham kabeh. Nah, aku positif to Mas mesti. Positif Yo, sik dulu. Iya. Mas nyentuh Mas. Mas MC sinten Mas? Mas Anom nggih ngriki. Ya, nggih. Ada Pak, kaya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Badhe mijitne putrane. Ora, maksudnya iki nek umpama gayane nyeluk Mbak Cilvi, Iya. silimik Mas. Oke, Silimik, ya. jenengan sing nimbali. Mbak Silvi sakniki, Iki ya. tak tes, engko apik endi? Iya. Kok upama apik Komet sampean siap medun nggih. Nah, umpama kok apik sampean medun. Berarti Ya, apik padha. endi apa gak medun, Dek? Monggo. Silpi. Kowe iki nyeluk wong tandur apa? Bukan nyeluk anu Silvi. Kowe kancane TK ya. Aku bukan apa? Anu Mas Madul. Nyeluk bintang tamu. Aduh, TBR. Silpi Kumalasari. Ya, Bener ya? ngono bayaran jaluk munda. Dino iki Yo nanggape lu saiki. ditanggap gokil apa jenis generasian pemuda singkil Mentoro saka Tuban. Wes, Ben engko nak semaput dhewe. nah aku bukan piye, kok nek saingan piye? Anu Mas Jon. Nah, nek kesandung. Aku lino sepaton. Ayo. Layak sikile mbakah kaya bebek. Wis tak solasi ngene. Ayo, baik para hadirin yang berbahagia, Ya. kita sambut bintang tamu malam ini yang cukup cantik jelita. Ekone akeh men. Oh, ndak umum. Pengumuman Man. untuk yang ada di sebelah sana dekat pagar, jangan sampai kecantol. Rakulu kowe. Sing muni lho. Kowe Aku kok gak sampean muni tol. sing gedhe rambut banter. Kali aku. MC iki trike ngene lho, lagi omong sithik wong wis seneng ngono. MC kok menegangkan ngono. Lah kene kulino ngemsi wong lairan. Kene instrumennya kalem-kalem. Deng. Dadi lebih semangat, Mas. Oh, nganggo kene. Mas Aziz ya, nyambi counter ya. Apa kok nyambi counter? Ngene. Bales job. Baik saudaraku, supaya malam hari ini singkel benar-benar bergoyang, singkel benar-benar berdendang, salam rindu tak akan layu, salam sayang tak akan hilang. Iki malam apa to iki? Demi tok nduwadak. Apa to? Aku jerih kok. Oh, Mbah Kanil, aku ninggal tak tinggal poli kok. Yo. Kok iso Teko Ayo. ndi? baleni nek Baleni wani. neh. Yo, kembali kita hadirkan yang Anda tunggu-tunggu semuanya tuh. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Kita sambut sama-sama. Siapa? Bolo ora roh. Siapa le? Bolo.
malah takok kono. Lho iki jenenge komunikasi. Siapa lagi cara bukan? Selfie. Ku malah sari. Aduh. Ya nek sing guri kudune malah menegangkan. Malah menegangkan. Menegangkan. Suaramu lho. Kumalasari niki sing der. Selfie. Der. Kurang der. Maksudnya Silvi, Bumalas. Lah kuwi iso dhewe ra menyang. Selfie. Ku malah sari. Selamat malam Mbak Silvi. Sing hati-hati sederek. Ngapa dong Aku biasa? rasane cedhak dengkulku kopong rasane. Ya ampun, pemetenan. Wah iya. Kowe iki pikiranmu Victor. Wah, ket biyen Kok malah ngaku iki ya bisa iki? aku wis gak Biasa. tau. Aku lo biasa. Alah gayamu. Ngene yo biasa. Saking dalu Mas. Nggih Mbak Silvi. Kok Nggih. Kalau Panggil- Mbah. Mbah, Selamat wong malam. ganteng kok ngene kok Mbah kok. Ganteng, utuh, ndase gede, otuh. Kecemburu ya. Alah yo. Gak. Napa sampun menikah ta? Oh nggih alhamdulillah. Alah Wis kecewa loro. kecewa. Kecewa piye to biasa. Kira-kira lah umure tasih selawinan ta? Selawe sisane. Sangkung ta? Ora tapuk lambimu kok malah. Ki sapa to Mas kok irimen to saja iki? Aja ngomongno anu bocah bugang piye Dik ya. Alah kuwi padune dhek terluka. Aku lho karo dhek duwe anak ji. Kowe nek omong aja sembrono lho, Mbak. Napa nggih to? Anak piye? Iki to Mbak Silvi. lali kowe Karo lali. aku. Wah sing dasi cuwil iki to. Ketara layak Silvi ngaleh. Ndasmu cilik kowe. Napa ngangge ndas kula mawon? Ora kowe. Ora usah dikape ya Mas ya. Oh iya. Sampean ning kene mung numpak apa Mas? Alhamdulillah. Berangkang. Bawa berangkang dengkulmu. Ya naik mobil lah kayak Mbak Silvi. Oh nggih. Mobil Oh apa? yang di samping saya tadi ya mobilnya ya. Iya, sebelah situ. Kok tadi nggak nyelok saya toh? Tadi sudah saya teluk toh Mbak Silvi. Tapi Mbak Silvi nggak tahu. Lama tidak berjumpa ya Mas. Lama loh. Udah ada 5 tahun ya. 5 kita nggak tahun ketemu. lagi. Ya Allah. Sekarang kangen ketemu loh. di sini Aku takoki dong. di Singkil. Mas tadi kesini sudah makan apa belum? Alhamdulillah belum. Ini panitia belum ada. Kamu makanan kalinen nanti. ya? Nanti tak dulang ya Mas ya Mas. Iya dong, kita nanti dulang-dulangan kayak yang kemarin kita pacaran loh Dek Silvi. Iya. Cukup blangkon. Nyapa toh? Polamu lho nyapa. Nyapa? Apa aku ndelok? Wong enek wong Roman kok sadar. Males aku wis males karo dirimu. Aku mang lo nyanyi kaya ngono tak kene-kene kaya ngene iki aku mbok ora mbok gaptekne, mbah males aku. Wis ra iso ngene kowe, heh. Aku iki anane gak ngene. Mergo nang halayak majelis. Wow. Aku pomo kok gak nek sapa-sapa ya. Rumah satimu ngono ki sakit mas hatiku. Sakit. Lo atine lara lho. Kowe pengen ora? Ku tak tapuk pisan. Aku ora mau gatene ngono ki sakit mas hatiku sakit. Aja mung ngene teman-teman. Nyapa? Kowe tanggaku kalau atine seruwono. Tuh gak oleh. Ati poyo kok rono. Ini gak oleh. Sakit banget. Bu, Pak, bisa teko terminal barang ki. Sakit ya cukup gini aja. Gini aja. Sayang. Wes. Ngerayu saiki ngerayu. Arep ngrayu. Tumhar jehe. Omong apa? Biar he tumbar miri jahe. Kuwi Upilmu sajahe. Oh, Udah siapa? India ngrene ini India. Rayu ki sing indah ngono to. Ki tembang sing indah ngono. Iya, mana? mau. Sakit hatiku sakit. Engko tak anu tak wakili aku ya ngene-ngene. Udah. Gak usah. Aja ben ngene dhewe.
sumpah. Wedi aku. Kok bedeni to malah gitu. Kayak anak lah. Mana? Sing iki yo sing penak ngono lho musuh-musuh kok. Alah wedi apa lho aku lho nang mobil awakmu yo WA posisi. Oh, Pas sing WA mau ora kuwi jere kancamu cah kene. Ayo aku ya kelingan to Mas sing ben-ben kae. enggak aku duwe kanca kene lengku biyen lanang kok kanca sekolah. Anu duwe seleb pokoke bos babah ngono iki. Sapa jenenge? Padiran. Lho, niku Hah? Wah, kuwi petinggi Pak Lurah. alhamdulillah wis dadi Pak Lurah. Alhamdulillah Pak. Alah melu seneng sebagai kanca. Ngomong sepadiran. Pak Lurah. Pak Lurah Sugeng Dalu ya Allah ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Alah mboten apa Pak Lurah kali aku. Alah. Oh kanca. Oh, berarti lek kanca ning kene iki ya ora sabayaran ora apa-apa ya Mas ya. Oh, gak kanca adoh, Dik. Alah. Kanca adoh, Dik. Akhire Ribet kanca ning. Iki malah ora ayo kuncine digigi. mengine kumat. Oh ngene. Ani. Udu Ani jenengku yani sapa neh? Wis ngono kuwi mbah males aku. Ani ki sing kae. Lagi Ani kok bojone sakit hati. Iya tapi malah panik ngono lho. Cukup sayang. Cukup. Enggak tak tumbas namanya. Men ya. Men. Permen. Gak men. Loh, men iki permen Ora, aku men Mas ngono kali. Sakit hatiku sakit Mas. Dirasake jenenge boyok. Ati loro kok teko kene teko. ati kok turut-turut. Sapa jenengku? Silvi. Lah yo ngono. Piye Mbah, mbok kenteni ya Mbah? 150. Ora tak dusi. Iki opo to kawan lo 150 padahal. Sil. Lho, Ora Silvi. Silvi. Salam. Aku cinta. Sing tenanan lho. Kamu Jarene cinta. Kamu berhenti aerobik ya, senam ya? Wah, kok tahu? Kemarin enteng banget, sekarang berat. Kamu kakean dosa sih. Gayamu lho, kakean dosa dhewe bajingan ade. Lho. Lah ya dosane karo aku ngono. Wah, templean. Tenanan. Aku kok kene. Oh ngono. Iki kuat tenan po gak? Kuat tenan kok ora? Kuat. Jajal saya Mas. Ojo. Heh, Iku tau dihaklek-haklek ngene. ben anggitku ben soklene. Silvi. Kurang dawa kuwi kurang. Rotok ngene. Silvi. Kurang dawane. Aku juga tahu. Gini. Gak malah Kau kayak rindu padaku. Silvi. Bar dibedil ra apa-apa tene. Coba coba. Dole apa? Ojo gak kuat aku. Wes ngene. Guyon. Nyapa to nyapa? Iya to. Ora apa-apa ndek iki ora Iki apa-apa. live streaming. Terus Ngatur ta situ. Wes gak nyanyi ngene. Nyanyi dhewe. wong lah. Piye? Jangan ngomong-ngomongan sih, aku tak ngatur. Kandane lho. Aku tak ngatur ponakan sih. Eh, Piye? Kadung pena lho. Orang gak ngomong-ngomongan mbok sih. sampean ki dibenerno kae. Gak parang nakal nggih. Gini ya to. Ben dibenekne. Bebenene piye malah ra umum to. Aku pernah nyapa to kuwi emang. Oh, iso Tapi aku ngene. kayak kerasa. Gadul ngono apa ya? Lho lho, kowe ngesaki HP mesti. Hah? Nada dering. Kayak geter-geter ngono lho, Mas. Pas sampean ki mau anu di pangku ngene ta. Heeh. Rasane pripun? Ter ngono. Apa to? Ya kuwi. Apa to, Mas? Empuk apa atas lho, Mbak? Suarane kok kik ngono. Wonten suarane. Engking. Kok kaya gini? Kaya gini.
anu pengumuman saking para panitia yang menemukan kontak Revo. Tolong di gua. Hei, anu dikembalikan, dikasihkan sing anu berseragam gokil niki. Nah, Minta lagu apa, Bu? Alah, nanti Bang. Gak situ diterusnya ta ki mau. Alah, engko kowe cinlok kowe. Wah, tahu tenan ya Mbak Silvi. Engko cinta lokasi gah komedi anu cinta lama bersemi kembali terlebih. Ora cecok LBK. Ayo Ora LBK aku apa yo umum. Nyanyi Mbak Iya. Silvi iki sing dikarepne Mas Masyarakat. masyarakat Singkil ugi Singkil. gokil generasan. Oke, terima kasih buat para panitia sudah mau mengundang saya di sini dan juga Cak Komet. Terima kasih. Dan juga Cak Pursari apa macam ini? Anu KRJ. Keragan KRJ. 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 Oh, iya. Saking putih to Mas? Jenenge ruwen-ruwen wong ya iki. Gini minta lagu nonton ini dari panitia. Pak. Jaran goyang. Bayu ora sido digoyang, Bu. Apa? Niki Mas Aan riyen, Mas Oh, Aan iya, niki Mas. selaku ketua dari Ketua Gokil. panitia. Ya minta lagu apa, Mas? Laut. Laut sing di Laut Kidul. Perwakilan mriki riyen, mriki Ini riyen. lagu rekreasi itu kok ruwen-ruwen. Apa lho sing biasane muni lestari. Negara Angin. Negara Angin lho. Yang minta negara angin coba angkat tangan. Negara Semua Angin. penonton yang minta negara angin coba angkat tangan. Gene yo mes sakmene iki. Nyapa? Enek Isi, mbak sing isi. tuwek. Ada yang minta negara angin. Ding. Bareng tawa apa masuk angin apa. Dikira fresh care. Apa lek no? Bukit Berbunga. Lah. Nggih, Mbak. Negara angin. Negara Angin. Apa ki sidone yo? Nah, aku lho. Negara angin jo. Jenoe. Negara Angin dulu ya. Ya wes. Ini tak perwakilan kasih dari- Wih, judulnya ra negara angin. Lah apa? Minus. Kok minus? Waduh, minus titik. Oke, tak kasih negara angin dulu. Nanti aku juga mau duet sama Cak Komet ya cintaku. Ya spesial. Ya nah aku gak repot. Dah alaunya. Kok kaya ngono kuwi ku saiki. Jual mahal. Kita nono ku. Iya iya. Kita nono. Arang wong. Alah. Ngono kok. Wah. Lah aku rene ya KUHP, Bos. Tak kira ya tenan rono ya. Aku kalau tape kae. Aman ya, Mas ya. Oke, tak kasih negara angin dulu. Bareng-bareng. Bareng bersama cantiknya Indonesia, Silvi Kumalasari. Gokil Generation, terima kasih. Oh, isi sayang sudah tak kasih negara angin. Pripun, Bu? Anginnya lagi teko iki. Aduh. Oke, warga Singkil. Dan terima kasih. Ibu bapak semuanya sampun ngantuk toh? Sampun ngantuk. Dereng sing aku Lagi lagi kalau sing jam ngawuri kene lho. Lagi jam 8 lho. Jam Mbak Silvi. jam pira? Lagi jam 8. Orang duwe. Kira-kira sampai jam pira ya ki kok? Jam pinten, Bu? Lah perlu ngantuk. Mbak Silvi. Dalem. Sapa iki? Sapa iki? Tak kira ki kok ramil lho Dik Mas. Wedi lho. Pengumuman untuk saudara Talim. Talim grup. Kok saudara. Request cinta tak terpisahkan. Ya. Setuju nggih? Duet iki berarti. Duet Mbak Silvi Duet sama karo Ya, biasa toh sama mantan katanya ya. gelem ta wisan duet karo aku. Gelem ora iki lho dinteni. Dinteni. Modal mulu. Alah sombongmu iki lho. Lu tak teka lho. Kok potongane koyo tikus arek. Masalahnya Apa? aku gak apal. Gue tak bisiki. Tenang aku tahu mbok bisiki ngawur. Lek ndak apa ketak anu. Tak Tenan ya suwi rambut anu. orang ketak kayak bocoran ngono lho. Ya. Apa? Buatku. Ya aku apa sih?
Iki piye maksudnya? Yang tambahi 200 tak gone aku. Ngana akeh men. Terima kasih. Duet ya. Duet. Dari Talim Group ya. Talim Group. Setuju nggih kalau tak duet kali Cak Komet? Setuju. Cak jujur ini tuh Cak. Kira-kira aku karo Cak Komet iki pantes apa ora to, Bu? Aja. Apapun mereka jangan dengarkan. Kan sing nyauri sing kono to. Dhewe kan urung tekon sing kono to, Mas. Jajal tekon sing kono ya, Mas. Ya. Kira-kira nek aku lagi ada bojo niki pantes napa mboten, Pak? Ora apa-apa, tanggaku lho sing lanang elek ya saiki meteng ade. Kan sing kono to, Mas. Sian Mas urung sing kono kelo urung ditekoni sing Tekono ya, Yan, tekono ya. Alah lan ditakokno wong loro ngono lho. Ya ampun. Pak, kula kali Silvi niki pantes napa mboten? Mboten. Iki ayo pegatan ning mumpung urung. Iki jelas aku padha karo nyediani tangga, Pak. Lah. Jarene piye, Mas? Hah? Ndak pantas? Nggak pantas. Alhamdulillah. Duh, kok malah alhamdulillah. Iya, pengkhianat. Kok tiwas gorono rene. Ora no, aku ki no wedi lek mbok sakiti terus ngono ki wedi aku. Kowe iki dadi wong lanang iki aja kulino ngelarani wong wedok. Alah kadang-kadang dilarani ya seneng ade. Dilarani iki lho bapati ora bareng. Iya. Put pisan kok. Mundil. Musik, musik. Semundil lah. Iya, musik bersama ARG Campur Sari. Nyapa. Iya, abape. Ngapa ya wangi ora. Beda karo luwak. Yo. Terima kasih Single. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir Jika lagu sudah berlalu dari Silvi Kumalasari tentunya untuk ada semuanya. Yang satu ini koleksi terbaik dari KRG Campur. tapi ra mergawe. Hei. Kok rambut terus nih? Alah kenaan. Ayo lu, tapene maju. Ayo, Dek. Ora. Mbak Silvi. Kuwi mang wis kadung ngene ngene terus dak sido ki mang nyapa ta? Oline entek, Dek. Jadi ngene gak isa. Kuwi jane terot po dengkul kok. Mbak Silvi istirahat dulu sebentar ya. Oke, baik. Kasihan. Aku tak mimik dulu ya, Mas. Mimik dulu. Aku minta ya. Wis tuwek kok mimi. Ya nanti tak kasih mimik. Kamu nyombor di belakang. Sapi ya. Oh iya, Ayo, silakan. biar Terima biar. kasih. Monggo Mas Tape. Jenenge nuwun sewu. Niki namine Si. Sing istirahat kan Mbak Silvi. Iya. Sampeyan piye, Po? pipis. Aku yo iya yo. Sampeyan istirahat misan. Aku tak bilang. Bang, Mas. Ngono, malah ngajak padu mriki lho. Kene iki jane tulisi klambi ijo, tulisi la ilaha. Kok kaya gendus. Loh,